syuting drama lakone Panggah iki dadi tukang ngarit dodol aku gobyos keringetku janan iki oleh rambanan lemu-lemu janan jan marem tenan nek ngene iki tukang ngarit to oleh suket utawa rambanan lemu-lemu jan marem tenan iki mah aku ora dhewe karo koncoku tapi koncoku nang dalan-dalan kono wonge ora wani nyasak-nyasak kaya aku. Lah nyatu kaya ngono lho ketele. Iki ketoke ke nang alas gede yo, tapi iki mek gur nang dhuwur pemukiman omah ngono. Iki jenenge nang Seloro lek ngarani, nang kebon Seloro. Kebon teh biyen karo sing duwe dijenengne enek C1, C2, C3, C4 sampai temekane F kuwi enek F1 sampai temekane F12 wis terakhir ngono. Iki lho, jan tenan tak tutukne lagu golek rambanan sing lemu-lemu dhisik ya. Engko sampai ketemu lagi nanti di episode selanjutnya. Oke.